Tak mangan ngarep. Ya mau oleh kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Keluarga Desa Sumini lho pemirsa. Gimana awet to sego? Cuma timbang dapat katang pagi-pagi petang lalat. Senengane mak Senenganku. Lah kok akeh nih. Ini nyicipi tak imbone segane kok enak. Memang khusus sego berkat dadi enak pro. Wis mak tak ambil kerupuk. Dia kerupuk pi? Kerupuk. Iya. Nang arep ana iki. Ya tak gawe Wis butaan. Lah Oh kok kuwi. sempar sandok kok yo Larang. bocah. Larang aman gak? Lompong ora ya, Mak? Eh? Lompong ora. Gak. Ora. Tuku loro iki karek sitok. Betul? Oh. Mangan endi iki? Ning kono lho. Kono ya. Kene. Alah, Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mbane langsung nyaplek. kaya Allah dumung. Endi, Mak? Ning ngarep kono. Coba kono lho. Lah bengi aku ya tanah banyu. Iya. Kok tak tegek pekno banyu Tak sarapan ning Amerika. Amerika Serikat. Ayo mangan. Asik tok. Lapimu tak plaster. Ya ora duwe payung, Des, aku tak tuku payung. Aja tuku. Angen-angen dandakno ae kok. Nendi nek ndandakno? Anggar aku sire pamliwati. Salah banjir. Nah, payung loro kok sapa nubruk kabeh ngrasakno kok. Lihat ayo. Nek tau nopeh. Sampe ora tau anu. Wis bismillahirrahmanirrahim. Bandane mo. Yen tak doleno, Nduk. Wis yo nek lambene waras sampe sama niki yo senak yo. Jane lambene kudu ra genah nek mangan mbok enak yo dadi ora enak. Tak andekno ya, Pi. Digorong ngengker-ngengker iki putuku yo moh. Kuwi wis bedal payung Mbak Isma. Dah. Iya. Mbak Rajin sing pengen iki asline iki kudu minggu pemesan. Cuma ya jam 10. Ya ayam bakar. Wedi sik lho kan mulai wong iki ya sarapan wong. Tak kandhani, Mbah. Tolong nambah to nggo gati geregal. Nematan manfaat masak yo top. Cocok. Oh, nyelek payung Mbak Isma guys cek sore. Lah, payungnya lho diblegarno sithik ndang ngucul iki. Ya wis. Panjang kan suwe ra tau tinggu. Heeh. Kayengen. Heeh. Ngono kae le wong payung. Lah payungnya ndek cilikanku SD guys iki. Cilan apa cilane Mase? Alah, cilan iki. Kuwi nganu untuk penggone mindring iki lho. Mindring. Aku damel mindring urung kenal. Mindring ya. Mindring. Mendepene 30 jamane biyen. Iki Pak Rebo, ya. Sen Pak Pedan. Ya. Kak, wong balun. Oh, balun. Pak Kemis. Cara kok nglanjutno ngene Pak Etiri ngono lho ki. Nang ndi? Apa? Ayam bakar. Kakek kulkas lah mu anek. Oh, Kucing, engko nang depan kucing. Ning Kulkas. Oh iya, sarapan. Ayo ditutup Pak penak. Lah mang enek. Kucing kundi kucing anyar ki Ora dadak kucing anyar, guys. Trutrak. Urung-urung apa karaktere. Dadine yo ngono. Soale roti doyan. Ndek sore tak kaya bumbu kukus doyan kok. Oh, berarti iki mangan sembarang dina kudu hati-hati ngono lho aku. Delok tenan ayamku lah sak ketek ilang. Mbak Deni iki goreng lawon lawakan iki jenenge wong lali iki ora disimpen. Tempe iwak sak kethek. Oke, ini dari kucing. Kaya kuwi uga biasa mangan whiskas paling. Heeh. Iya, Mak. Wis dikulinakno ae. Tak kulinak nae nek gawe nongko. Ya lesu dari yo bingung. Yo makne mah ketawa pemirsa. Bakar. Mangan walah. Bakar. Heeh. Bakar. Tuku kecap.
Ambeng dek sore dari Jawa pemirsa dapat 2, Makni oleh siji, Mbak Deni siji. Saya sedap. Ya, Banyak. mau. Paha kalau dodo mentok. Ya. Dari pesane Mbah Ken. Wis sampe padha turu ya, jam 10. Mergo yo udan ra meneng-meneng. Malah udah itu. Asline iki jam 8 pemirsa nek bantakan iki wis rampung cuma langsung wong mlebu ngaji ke langsung udan paham cerita. Menahan sampai suwe terus ndelalaike anak wedok yo ngesano nek kudanan suwe nek kademen pake dijak mulai diteri payung ya bobrok ngono kuwi. Payung loro bobrok kabeh. Kayak tahun duwe bos akeh didel Mbak Sifat siji. Heeh. Takno Akeh nggopo ya, Mak. mang itu dia 5 soalnya hadiah. Soalnya diwono Mas Gopo sitok. Aku cok. Tak paringno menantune make sing ora dadi ya siji. Saka wani ya. Mewi mah. Ya kok disusuki Mbak. 2000 gak punya. Aku bangun, Mbak. Sampai micin nek yo. Micin entek. Enggak. Kayak micin sitok, Mbah. Mencen apa ora iku lah. Kanggo dino. Mbak Royko sitok. Kayak meneh nguduk iku Goreng nguduk. dua. Goreng nduk ya ane ora iku. Warna badine nek goreng sego kaya sego kok pasar. Enak. Kapan pedes. Terus sekan iki pero keset. Murung kudu nek. Aku nek orang kudu kok. Ping. Terus kowe, terus. Apa? Kalau saya. Engko apa anu, guys. Apa nukokno siap amel di sore untuk kuwe. Nggone Pak Dini. Jen loro rezeki terus alhamdulillah fotoku. Musibah. Lah sing 3 hari kemarin awake Mas Febri. Terus gang rong dino oleh Pak Deni. Oke rene malah sing kowe apa marane sing. Sedhithik-sedhithik wong dhuwit ya rezeki. Di sini ya ndongakno matur nuwun, muga-muga rezeki lancar. Mas Hendri. Aku lo dulu kasih rai wong. Kayak lekas apa karena saiki? Iya. Kurang ngarep pakai situ. Kurang sekol jos. Ya, Kaya Joko Watu tenan. kalau gini, Warung merah masuk ini. kata kumbang, Ya, tuku sih tak engkas no ya, usah mudah-mudah. orang dulu ya, Ya, Iya, ngono ki tuku loro. Dadi ini ora Roma, Jawa Tengah. rong pasang. iya kelem. Jadi nek udah ngeten ngono ku lho, Guys. Nani wis waras entek. Mun tak lanjutan. Apa? Isa mang lacang. Ya tak pateni ya. Ya. Wis pemirsa nggo nambah durasinya gimana? Lagi saiki. Dadi makni saisa mang makni ki yo sebari saisa. Karena keluarga besar Iki iki. anu kong sambel. Iya, Mas. Aku ora nambahin kopi. Tak duduk. Lah padha anu lho. Jare nyuwun kok. Toples niku lho ya dhewe-dhewe ya. Ana sing jero ya, Mbak. Lah nimbah. Ana sing tetek.
Apa? Toples ini. Iya. Mau mbok, Kak? Ya. Ini sudah masak sih ya, Mas. Ini piring lagi ya kok. Karena ini sithik pecah. Ini, Mas. Iki lho ngene iki. Ini kok berapa ya, Mas? Iku berapa? Kayak kancaku. Iya, ya. Ini. Gelem, yo iki ora. Yo gelem lah aku ki opo ae. Diparingi dek Tahu lagi. guys, jenenge nolak-nolak. Melarat rezeki iki apik nduk ya. Paringi ya Ayo tampani. Nak, sini. Tapi belum dulu. Mbok ya, Dik. Mesisan. Ya. Ini TV apa? Sing piring ini iki ya dia kuwi lho daya. Gede iki lho sing gede. Soalnya depan nek sore. Yang piring ini iki ya enek kok ya. Ora diadap. Nek wong biyen nyewu niki harusnya cowek pemesan biyen kuwaboten. Baten. Kabeh. Ya cowek iki nggo syarat dadi nggo ning Pamudin. Paling 5 apa 3. Ya wis ya. Dan saiki iki kemajuan, dadi ya diubah piring apa atom karek gantung pemesan. Biasanya kok gampang goreng. Tak masuk. Yang asli. Saya bungkusan pula ya, hijau pula ya. Kayak bakal pentol kalau ini hijau. Enak ini, Mak. Wis mungkin nek 100 tak simpen. Nah, gue ngesok-ngesok dulu. Ya. Musuhan iki jek enak ya pemirsa. Dan ning dapur turutine Lempok luang. segala macam kotor kabeh. Aku iki wong ora sitan nek bekas rupane iki tak langsung tak iji kabeh, tak isai kabeh. Ndek piyen ya anu bak iki ya kendorenan pemirsa. Tare yo bancane nek wong kaya anu ki ya biasa sederhanan ki ya cukup cilik-cilik. Ini ki ya bagi sing wong mampu pemirsa ngene iki. Bancane budi. Nek kaya maknin ki biasa-biasa lah. Sak kekuatane. Wong ki kekuatane dewi-dewi pemirsa ya ning sing gedhe ya cilik ya ning sing ngene iki teng toples ngene iki terserah. Ngono nek kaya maneh iki nek abot-abot mungkin ya sak sing nom ana bawa perintah. Sing anu sing gedhe iki ya oh alah wis penting iki. So ngirim donga terpenting. Pancene bagi sing mampu nek ape ada cilik yo iye disesuaikno keduweane. Wis menenggo masak-masak kan wis diumbah. Wis ngono mang pemirsa ya make sarapan dan langsung isah-isah ngambil beasi.
Yo emang yo anu lesu. Yes, ngono Mang. Terima kasih banyak yang sudah menonton. Semoga mae-mae iki wis diikuti wae ya konten-konten ini iki. Terima kasih yang sudah menonton. Moga-moga diparingi rezeki lancar, berkah barokah, sehat selalu. Mani pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.